ana gak bentengan. Iki wedok iki. Anak. Masa? Iki wedok iki nang sikile. Iya wedok iki. Arek bojone Mas Pur. Sembane. Entah ya. Wah, Roman. Orang golek. Akhirnya aku ora JKS nang kono. Sing ngangone kuwi anu Mas Yuli ya. Lawan paman kayak sangu ya. Kene, jare Mas Yuli apa salahnya Mas Mamat. Mas Mamat sang kayak sangu Mas Mamat. Mas Yuli ngangoni. Jeruk piye Mas Teh? Rumasa ingsun aku warang kelawan mekah holokan angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupita hingga bubuk sing jaman hametak ingsun Iya dah weh. Murka lapar harganing ponco saben ulas sing netra Kenapa iya weh? tansah gawe saben ulas sing netra dinambaran kesepakatan ing paring kemulyan saking jiwangga kalbu samudra peputaning laku tumuju dhateng Gusti sekang ambur bedo mati manunggaling kawula Gusti Tak tiba tak terang. ati bedo Lah iya mati tiba ampase. ingsun ira Ya masuk di bare ya.
Masuk ya. Jadi air mau rak barbar iki ana. Sore barongan mainnya. Jadi cedek wong. Arep sama lah. Nalika